Ani, ben marem. Yo. Artis. Spesial buat Mas. Kabeh to. Iya kabeh artis. Yo, Tak jain ABS lho iki. yo, sok ben disawel neh. Yo, ayo Aku dicoba lho iki. iki wonten jenengan tengah iki wonten jenengan tengah. Aku kan iki guyon lho iki. Yo, Aku diarani gawe. riwuk yo, tambah neh. Manut kowe. Ringga Pranesa, hoi, yo, iya, Manutan. Satu lagu spesial buat bos Fajar Ipul dari Ojo busuk. Terus apa? Ipul ya. Oh ya, masih Ipul. Satu lagu terakhir nih spesial Aku terus digawe iki. untuk Anda dari Mbak Tati, Mak Enara. Wong tua. Gowong tua. Oh, ya. KDR kowe wong tua. Aku manut. Nek jane tekan jam 2 gratis lho iki. Tenang. Heeh. Nek Mas Ringga karo Mas Alif iki gratis sak tekan suku. Gratis. Waduh. Aku harus dijemput. Spesial buat bos Fajar Ipul. Mumet lho iki. Mamanya Nara. Kasan. Lah aku piye? Remuk. Aku ora ngerti aku kok. Aku karo Tias diarani gawe. Cerita sing paling nglarani Asoy. nalika bapak lunga Lah kelinge pira lho? nawangsa nanging kudu tak terima. Asik. Love you. Aku malah tinggalin. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Asik. Yo. Yen pancen kudu pisah, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan Masa tak kon nulis bimo lho iki. Bumi Mas Risa lho iki. Ayo boleh arah. Ojo aku.
kata BKB ya. Wo, Tenan gue no. Alah pedot. Abang ening. Iki nomor jenenge piro lagi? Aja kok. Bersama-sama. Hey, punya, marilah punya, marilah punya, bersama-sama. Oke. Saja, oh iya, matur. Terima kasih Mas Wajah Bosku.